Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wa syuhada wa sholihin, khususan Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, jami'i masyayikhina wa muallimina wa asatidina, lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Amsilatul li haqiqatil gurur, ya pira-pira contoh keduwe hakikate sejatine ketipu. Di ana contoh-contoh model-model macem-maceme ketipu. Al-misalul awal gururul kuffar. Contoh sing nomor siji ya kuwi ketipune pira-pira wong kafir, wong sing ora beriman. Faminhum man gharrathul hayatud dunya. Setengah saking wong kafir ana sing ketipu dening penguripan ing dalem donya, kebujuk ketipu karo kehidupan ning donya. Wa minhum man gharrahullahul ghurur. Setengah saking wong kafir ana sing ketipu kanthi Gusti Allah, oleh penipune Gusti Allah. Ammal ladzina gharrathumul hayatud dunya, dene wong-wong sing ketipu dening penguripan dunya. Fahumul ladzina qalu, niki mun sebagian wingi pun kula singgung, niki rincian sing napa sejatine. Sebagian wong-wong sing ketipu dening penguripan dunya niki padha ngucap annabdu khairun minan nasi'ah. Kontan cash iku luwih bagus tinimbang kredit, tinimbang tempo semaya. Wa dunya naqdun wal akhiratu nasi'atun. Dene dunya niku kontan, langsung ditampa saiki. Akhirat kuwi tempo sok mben ijeh ngliwati alam barzakh, ya. Alam pemisah antarane dunya akhirat, ya. Alam kubur, alam barzakh, ya. Fahiya idzan khairun, mula dunya luwih utama dibanding akhirat, krana
Dunya iku cash, kontan, akhirat iku tempo. Niki ketipu dening penguripan dunya, kesimpulan sing kliru. Fala budda min isariha, mula ora kena ora kudu mentingno dunya, wong dunya iku kontan. Niki ucapan kekeliruane wong kafir sing ketipu dening penguripan dunya nganggo istilahnya nak cara mantek jenenge kias ya. Sing kesimpulane keliru. Wa qalu al-yaqinu khairun minasyak. Ngucapne komen ya. Yakin mantep iku luwih bagus tinimbang ragu-ragu, mamang. Waladzatud dunya yakinun, waladzatul akhirati syakun. Lazat enak dunya iku yakin wis mantep dibuktikan, yakin mantep terbukti nyata. Dene enake akhirat iku isih diragukan, urung iso dibuktikan. Wong ijo sok mben tenan apa ora niki wong kafir tapi nggih, dadi mamang ndek iya. Fala natrukul yakin bisyak, mula kita oga ninggal sing yakin sebab ragu. Ya kuwi sing yakin sing dijupuk, ya kuwi sing enake dunya, mergo wis yakin terbukti nyata. Niki ketipune wong kafir. Wa hadza aqisatun fasidatun. Iki kias sing rusak, sing ora bener. Kias iku pernyataan sing nak digabung karo pernyataan liya iso menghasilkan natijah, kesimpulan, konklusi. Dulu kan pernyataan pertama qadhiyah sughra, kontan iku luwih apik dibanding semaya. Pernyataan pertama. Pernyataan kedua qadhiyah kubra, dunya niku kontan, akhirat iku tempo. Terus kesimpulannya, dunya sing wis kontan iki lah sing luwih utama dibanding akhirat sing kredit. Niki jenenge kias, tapi kias ngeten iki niku keliru ya. Kesimpulan yang terlalu dini. Engko didelok sing sak benere piye ya. Wahadi aqisatun fasidatun tusbihu kiasa iblis. Kias iki mau menyerupai, mirip karo nek ngiyasno iblis. Kata-kata sing menimbulkan kesimpulan tapi kesimpulan keliru, yaitu ana khairum min khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Iblis iso nyimpulno aku luwih bagus tinimbang Adam. Sebabe panjenengan Gusti Allah ndadosake kula saking geni
lan panjenengan dadosake Nabi Adam saking lempung lemah sing campuran banyu. Niki sing digawe sangka geni dirumangsani luwih apik daripada sangka lemah lempung. Padahal lemah lempung sing lemah kecampuran banyu itu malah diiso dinggo nucekno secara sepakate ulama. Ulama madzhab papat sepakat nak banyu karo lebu sing bahane digawe manusa iku iso nucekno, ora trimo suci iso nucekno. Dene geni niku cuma sebagian ulama entok sing ngarani iso nucekno. Nah, mboten lepat Imam Abu Hanifah niku ngarani geni utawa panas iki iso nucekno. Umpamane contoh lemah kecampuran kletong digawe botol, ini nek wis diobong dadi suci. Kasur diuyoi bocah bayi, dipepe goreng digebukin tok wis suci. Kena panas nih. Niku namung sebagian imam, tapi nggih kadang-kadang kita nggih mbutuhno pendapat sing ngono iku kanggo nalika kangelan masyakot nalikane ngalami rekoso kadang-kadang kita mbutuhno solusi jalan keluar. Untungnya kok ana imam sing ngolehno. Kasur nak diompoli cah cilik digresiki banyu ya kempes. Kasure kapuk malah ning kempes. Dadi krana iblis digawe sangka geni rumangsa luwih apik dibanding Nabi Adam sing digawe sangka lempung. Ini kesimpulan sing keliru ya, ternyata seketoke lemah karo banyu iki kadang-kadang dianggap ngotori tapi malah justru iso nucekno. Wa ilaha ula isyarah biqouli ta'ala ulaikal ladzina ishtarawul hayatad dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul adzabu wala hum yunsarun. Wong-wong sing ketipu dening penguripan dunya niku diisyarahi kanthi dawuh Allah. Wong-wong sing ngono kuwi iki wong-wong sing ngijolno penguripan dunya kanthi penguripan akhirat. Akhirate dikorbanno, diculno sing dijupuk sing dunyane. Fala yukhaffafu anhumul azab, ya ora diringano siksane. Disiksa iki ora dikei keringanan. Iku nak kafir. Beda nek isih beriman senajan dosane akeh lah iku isih ana keringanane engko iso dintas. Cara nek pinggirane kitab Irsyadul Ibad iku wong mukmin sing terakhir dintas saka neraka jenenge hunat. Hunat. Ngono nak ora ana harokate kala nak maca hunat. Wiridan ya Hannanu ya Mannan, nyebut asmane Allah sing welas asih sing paring kanugrahan. Niki wis kadung gosong nyamari napa
allati waquduhan nasu wal fijara sing diobong ning neraka iku watu karo manusa. Ya watu nak kobong ya gosong dadi ireng, wong nak kobong ya gosong dadi ireng nyamari. Sampai digoleki malaikat sampai kangelan. Niki isih dintas. Terus akhirnya wong-wong kafir iku do geton rubbama yawadul ladzina kafaru laukanu mukminin tasbudin. Jadi wong-wong kafir iku akeh senenge umpama dadi wong iman. Geton dene aku adungo dadi wong iman ngono ya senajan ning neraka suwe isih dintas. Niki aku wis gak iso ana harapan. Jadi ora entuk keringanan lan ora ana sing nulungi. Niki wong sing ketipu, wong kafir ketipu milih penguripan dunya ngalahno penguripan akhirat. Wa ila hadzal hurur imma bitasdikil iman wa imma bil burhan. Nambaninen ketipu iki mau ketipu luweh milih penguripan enak ning dunya ngalahno penguripan akhirat iku nek nambani iki ana kalane kanthi benerno iman, ana iman kelawan dina akhir, anane swarga, anane neraka niki dibenerno niki. Mantep sehingga wis ora mamang neh. Nah, demo kan mamang ndek ya nikmat akhirat ndek ana. Yaiku mati ora ngabari aku. Niki mamang. Iki saiki dimuantepno janjine Gusti Allah maringi ganjaran gone alladzina amanu wa amilus sholihat iki mantep. Sing iman, sing amal bagus engko mesti bakal diparingi ganjaran. Nah ngono akhirnya milih ganjaran sing iki akhirat. Wa imma bil burhan lan ana kalane nganggo dalil burhan. Dalil hujjah sing wis ora iso disanggah kebenarane. Amma tasdiku bimujarradil iman fawa ayyusaddiqallah ta'ala fi qawlihi ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Dene benerno mligine iman sekedar iman ngono ae, ora usah ana tanda buktine angger percaya ngono mawon nggih menika benerno dawuhe Allah ma indakum yanfadu. Bondo perkara sing mbok duweni bakal entek. Sirna wa ma indallahi baq. Perkara sing ning ngersane Gusti Allah niku langgeng ganjaran akhirat ku khalidina fiha abada. Langgeng dunya iki bakal entek. Duwe bondo pira ya bakal entek. Nek ora entek ya ditinggal engko dimiliki wong liya. Niku nambani nganggo percaya dawuh Allah. Dunya bakal entek. Akhirat iku langgeng. Wa fi qouli azza wa jal wa ma indallahi khair. Perkara sing ana ngersane Allah ganjaran akhirat ku luwih bagus dibanding dunya. Bahkan centelan pecute
ahli swarga iku dinyatakno khairun minad dunya wa ma fiha. Luwih bagus dibanding dunya saisine. Wa qawluhu wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat iku luwih bagus lan luwih langgeng daripada dunya. Wa qawluhu wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Penguripan dunya ora liya kejaba namun bebungah seneng-seneng sing nipu. Seneng sing akibate engko susah gurine. Pol-polane malah susah. Nek nuruti seneng tok, wah akhire guri-guri ya susah. Wa qawlu ta'ala fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kowe aja sampai temenan ketipu dening penguripan dunya. Niki dawuh-dawuh Gusti Allah sing mantepno keimanan akhirat luwih bagus daripada dunya. Kanggo nambani ketipu mentingno dunya ngalahno akhirat. Nah, umpama dunya ya ana sing dadi akhirat ya. Nah, di dunya sing kelebihan sangka kebutuhan. Nah, sing dibutuhno ya ora dianggep dunya. Sing dienggo sedekah ya dadi akhirat. Sing dienggo nafkah ya dadi akhirat. Waqad akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidzalika tawaifa minal kufar faqaladuhu wa saddaquhu wa aminu bihi wa lam yutalibu bil burhan. Di Kanjeng Nabi nyeritani wau ayat-ayat sing nerangno akhirat luweh bagus, luweh langgeng nenggone segolongan sangka wong-wong kafir, ya pirang-pirang golongan. Wong-wong mau terus benerno percaya iman karo Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi ora nuntut dalil burhan. Kowe kok percaya iku dalile apa? Niku ora dituntut ngono. Kan tenggone bahas tauhid kan ana dalil, ana akli, ana nakli. Cara penalaran akal. Lho Gusti Allah kok siji Maha Esa, kowe kok percaya dalile apa? Misalnya qul huwallahu ahad. Iki jenenge dalil nakli. Dalil sing pindahan sangka Quran utawa hadis. Ana sing dalil cara nalare akal. Walaupun disampaikan dening Quran tapi iso diangen-angen. Laukana fihima alihatun illallahu lafasadata. Lamun nek langit bumi kok ana pira-pira pangeran ora mek siji, ya mestine langit bumi rusak, ajur kocar-kacir. Mergo pangeran iku kepengin berkuasa. Nah ana saingane ya tukaran. Ana pangeran liya ya tukaran. Nak tukaran ya sing dienggo panggonan tukaran, ajang tukaran ya wajur. Sing tukaran pangeran ya malah ajur. Lagi perang akeh sing ajur.
Kok nyatane dunyane kok rapi ngene iki teratur, berarti pangeran iku namung siji, iku jenenge penalaran akal. Iki Kanjeng Nabi gak nuntut kowe kok percaya nek akhirat luwih bagus daripada dunya, dalile apa? Ora ditempuhi dalil, iki jenenge sekedar iman wis cukup. Sing nomor loro kok dikongkon golek dalil burhan. Wa imma bil burhan, ana kalane nek nambani ketipune wong mau, wong kafir ketipu milih enake dunya ngurbano akhirat, niku ana sing nganggo lewat burhan. Wa minhum man qala, nasyattu kallah aba'atsallahu rasula. Di antara wong kafir iki ana sing njaluk bukti. Kula takon dhateng panjenengan demi Allah, punapa jenengan niku tiyang sing diutus dening Allah dados rasul? Fakana yaqulu na'am fayusaddiqu. Kanjeng Nabi jawab, iya aku ini wong sing diutus dening Allah dadi utusan, ngono langsung percaya. Niki ora usah ana tanda bukti. Lah tanda buktine kenabian apa mukjizat? Ya ana sing percayane leren njaluk bukti. Mukjizat niku hal-hal sing luar biasa sing dimiliki dening para nabi. Ana nyigar bulan dadi loro, ana Isra Mi'raj. Niki mukjizat. Sing terbesar iku Quran niku mukjizate Kanjeng Nabi. Wa hadza imanul amma. Ngene iki anggere percaya ngono gak ana dalil burhane, niki imane wong awam, wong umum. Wa huwa yakhruju minal ghurur, iki wis cukup metu sangka ketipu angger sekedar percaya iman yen akhirat luwih bagus daripada penguripan dunya. Yang percaya mantep ngoten mawon. Senajan ora roh dalile. Wa yunzalu hadza manzilata tasdiki sabiyi walidahu fi anna khudurul maktabi khairun min khuduril mal'abi. Imane wong awam iki posisine padha karo posisi nilene bocah cilik percaya ning gone wong tuwa nak dijak nekani nggon nulis maktab itu, nak cara kaji malah hotel penginapan, tapi nak dalam hal ini maktab itu panggonane nulis, panggonane belajar, ya bangsa sekolahan, bangsa musola sing dienggo ngaji, madrasah ya. Niku luwih apik daripada nekani dolanan. Dek cilik urung paham. Angger percaya karo wong tuwa, ele melok aku tak jak ning langgar ngaji. Niku bocah cilik percaya karo wong tuane, dijak ning nggon ngaji ku luwih apik daripada ndekne ngluyur dhewe dolanan karo kanca-kancane. Niki iman sing ora nganggo dalil. Cek dalil akli, cek dalil nakli. Niki imane wong umum tapi wis cukup iso metu sangka ketipu.
ma'annahu la yadri wajha kauni khairan, sertane bocah cilik ora ngerti alasane apa teko nek panggonan ngaji kok luwih apik daripada nek panggonan dolanan. Ini gak roh alasane ya, pokoknya kandhane wong tuane apik ya ndekne percaya ngono ae. Wa ammal ma'rifah bil bayan wal burhan fahuwa ayyarifa wajha fasadi hadzal qiyas alladhi nazmau fi qalbihi asyaiton. Dene makrifat ngerteni penjelasane lan dalil burhan ya kuwi ngerti segi kerusakane, kesalahane, kekeliruane kias sing disusun dening setan mau. Dunya iku kontan, akhirat iku tempo, kias sing dening setan. Niki digoleki di sisi letak kekeliruane. Niki kekeliruane ana sebab-sebabe. Sebab niki nggadahi dalil ana sing nuduhno petunjuk. Lah nek ngerti letak kesalahane niki napa imane wong sing khusus. Nenggone walaupun ngertine iki lewat bi alfazil ulama, nganggo dawuh-dawuh ulama, ora karangane dhewe. Jadi antarane inna nakda khairun minan nasi'ah hadza mahal talbis. Ingkana nakdu mislan nasi'ah fil miqdar. Letak penipuane ya kuwi nek nggone kata-kata kontan luwih apik daripada kredit. Iki bener tapi nak mislan nasi'ah fil miqdar. Nak kontan karo kredit iku nilainya padha, jumlahe padha. Kowe milih ndile tak kei duit saiki 1 juta karo setahun kas ya 1 juta. Niki jenenge sing kredit karo sing tempo jumlahe padha. Nak ngono jelas apik sing cash ditampa saiki. Iku bener niku nak panci jumlahe padha. Cash luwih apik daripada sing tempo nak jumlahe padha. Lah digawe kabeh gebyah uyah ya keliru. Nah ternyata malah luwih akeh sing tempo ya pernyataan mau keliru. Dunya iku ora ana usru usairi min alfi juz minal akhirat. Jadi nilainya dunya iku gak ana 1/100 sangka bagian akhirat. Ibaratnya akhirat juta-juta ya. Sing dunyane cuma puluhan ngono ae. Nek ngono nggih milih sing tempo wong jumlahe mbru. Kowe milih ndile saiki tak sangoni 10.000. Tapi engko nak kowe sabar ngenteni sesasi kas kowe tak sangoni 10 juta. Yo milih sing tempo wong jumlahe kaceke semono. Niki jenenge ngerti letak kekeliruane lho. Setan kok nggawe kias kontan luwih apik daripada kredit iku klirune ngendi nak diterapno ning gone milih donya ngalahno akhirat. Klirune ning gone jumlahe mau. Nak panci padha jumlahe iku bener milih sing saiki.
Tapi nak luwih akeh sing tempo ya milih sing tempo wae. Iki jenenge ngerti letak kekeliruane. Engko sing sanes sing ngoten iki ya contone dawu ya keterangane dawu nggih. Semanten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal syahada wa sholihin wal malaikatil muqarrabin